ngono dhewe. Lah kono kan wis tak bayar. Hah? Lah kuwi kan bayarmu. Lah iki ora kan nembang beda. ya padha kowe manut aku to, Dong. Marai gitu pikiranku. Kowe dong ora? Ora sah nyenggol-nyenggol. Ha iki Mbok medun mara demok. Ora apa-apa nek pengen sekolah meneh we demoken. Nek semono Hampir ana. Ora nek semono iki wis bebas saka hukum. Hah? Wis saiki nembang ora usah koken ngomong. Yo Mbak Ayu jumeneng. Spot apa nek Kowe arep apa? Iki spot garap anyar e. Padake jiro lolololek. Tararera tatet. Oh, wis rasa spote. Aku mau ki karep kok arep jebul kae ning kok ya. Ya wis rasa sepote. telak kok blero. Telakmu kuwe. Mbak Ayu sugeng dalu. Sugeng dalu, Pak Dalang. Alhamdulillah Pak Dalang sapa? Kisman. Ora jeneng kok omah-omah. Pak nyuwun sesuk nyuwun danane nggih napa? Nggih bacaan ganti jeneng sing gampang. Dwi Nawaka ya Dwi Nawiyaya. Wayana. Ayo jenengmu ki kok ya angel-angel ngono lho. Ayo protes karo maratuamu. Aku mbiyen yo ngene-ngene ngerti-ngerti jedul dijenengke kuwi kok. Iki tegese apa Kiswan Dwi Nawaka iki tegese apa? Kiswan. Kuwi tegese asli lho iki. Heeh. Kuwi kemis kliwon. Oh, Kiswan kemis kliwon. Terus Dwi Nawaka, Dwi loro Nawa Sanga kuwi 29. heeh. Eko 1 wulan 1. Dadi lek lair iki 29 Januari. Oh. Kuwi miturut pandikane wong tuaku. Cek kodam, cek kodam. Cep kodam. Apa kodame apa? Isine Malinda. Hah? Oh. Ngono jebule. Ora, wah Jan. Aku mau sedina ora ketemu bojoku servis mobil to no. Ngisi oli ganti oli iki. Bali-bali iki nang kamar kok
Bojoku wis mirokke jarik nyepake klambi aku ya. Lah ya kaya ngono kuwi. Bojon dalang ki kudu ngono kuwi. Servis apa? Servis mobil. Kowe duwe mobil servis. Servis po servik. Kok mah dadi kowe? Lah sih bener apa to? Servis. Oh servis, servis. Ganti oleh servis. Ayo telak Jawa. Ki ngaturke anu Bu, apa? Iki Mas Marjio kadangku tuwa saka Kali Angkrik, sik manggone ana ing Gudian iki bengkel las. Ki ya piyayine ya gawe kaya tingkat-tingkat sik saka baja-baja ringan kae. Oh. Sesuk gawe, harus kok kene gawe. Saka kene gawe. Heeh. Gupon apa? Ya nek gupone semono gedene ya ora amat ya. Gawe gazebo sithik. Oh, gawe gazebo. Persiap. Anu, wesi, saka wesi. Jeruji wesi. Maksudnya apa? Oh, nganggo wesi. Oh, nek ningkatke nganggo wesi kok ya. Iya, saiki jaman saiki iki nganggo wesi sewaya-waya jeles sesuk dirubuhke wesine didol meneh iso. Oh. Iki sik sedulur kene nek arep kanu nang tindak nang Juragan Sidaluhur. Engko liwat aku ya kena. Larang. Yo. Paling yo kacake separo donge 250 ya 500. Nggih. Ya cah luwes e. Ya pokoke tak tunggu lho iki sing ngangge serat Jawa niki. Lah piye awakmu ra iso maca apa piye? Maca. Iso bayarku bengi iki pengen kabeh. Lah wis Asli. Mbok neh ka aku wis en. Apa? Wis. Kungkai kowe kokeane asem tenan. Aku bareng tak pikir-pikir, waduh lah streamingnya mau urung tak kayak duit aku. Surjan tak setrikake, jarik tak wirokke. Ayo kaya ngono kuwi jenenge wong wedok. Wong wedok ki swarga nunut, neraka katut ngono apa ya? Ayo kowe kudu ngabeti karo wong lanang. Katur. Heeh. Apa iki? Katur ki dalang. Nah. Apa iki? Nyuwun. Pangapura. Apa iki? Nyuwun lagu. Mbok apa ora ngerti? Oh ya wis, engko pokoke dicaosi. Apa Iki pendake kayak sapa, Mbak? Di nggo aplikasi zaman saiki kondang kok. Nggo aplikasi. Hah? Aplikasi. Ya aplikasi grup Jawa ki kan ana aksara Jawa. Kowe aja nyawang aku lho, Ndah. Kowe wis kabruk. Ki, apa? Ngaosi diselendroke Mas Bayu. Nggih. Biasane karemenane Mas Anu ki langgam rengu. Nah, selendro songo. Langgam rengu. Dibawani ya, Bu. Nggih. Ki ana tali asih 250. Nggo aku. Ora. Lah, sing nembang aku kok. Asik mayang kan aku. Ya wis tembangono dhewe. Lah kono kan wis tak bayar. Hah? Lah kuwi kan bayarmu. Lah iki ora. kan nembang beda. Ya padha, kowe manut aku to, aja marai gidu pikiranku. Lah wong ning nembang rengu kok giduh. Ora iki ora mergo rengune, mergo duwite. Wo, gantos iki. Wo, iki mau delok tak wacane ndi? Aduh ra iso. Andene kok kuliah nang isi. Ora wae. Katur Pak Dalang. Nyuwun bawas Marandana kalajengaken langgam Sri Uning. Saking kula Pak Ragil Sasongko. Kami maca kaya ngene kok ora teyeng. Lah aku ki mau ki tetemane bodho ming ngetes kowe kuwi. Kowe ki wong Jawa tenan apa udu? Kowe dong ora? Ora sah nyenggol-nyenggol. Ha iki Mbok medun mara demok. sesuk rame medun mara, ampiri. Kaya Ora apa-apa. Oh, dibandingke semono ae. Pait, pait. Lah piye arep sekolah neh apa piye? Ora apa-apa nek pengen sekolah meneh we demoken. Nek semono Ampirana. Ora nek semono iki wis bebas saka hukum. Hah?
Wis saiki nembang ora usah koken ngomong. Iki dibawani. Bapak isin, Nah, golek nang sekolahan. Wah, sekolahan lanang kabeh, Pak, ning sekolah aku kuwi. Gae. Wah, gemboske lho, Fik. Fiki tobrut kuwi. Lah ya kok gudene semene to, Lah, iku Mas. biyen Ning gadang- ngantek surjane wae ora sedeng lho. Ku biyen ki mbone ning udang alah le. Gek sesuk gek gedhe ya le, bareng anu kok malah gegeden. Tahu ini dilengi tengune golek ora rekoso banget to. Mas Vicky. Wit cilik digedhekke mbesan gedhe. Gegeden. Edan yo gek Wis ya nembang aku arep nembang menengo sik. Memanise marah hati. Mula kaya apa piyayine Mas Marjiyo nang. Aduh, alah karo adangku. Tuwa Mas Suraya. Serawuh ado-ado saka kali angkrek lho. Oh, sik dek awak dhewe nginep kae. Nginep, Oh. nang homestay. Oh, homestay. Rekane arep nganggo air panas. Heeh. Air panas kok setengah jalan mati air panas. Ora Ya, ya kadung esuk-esuk men, ya. tangi katisen to. Ilang nggonmu ilang. Goleki ra ono. Goleki ora ana. Dadi sak mlinjo. Ora aing-aing to mak ayo. Kok iso ngono ya? Apane? Ya mbuh. Ana-ana wae ora ngrembug sik. HP ku mau ndino. Bacaane. Wong ndang nggonamu yuk sepiro ya? Kok penyuwe lho Nene Vicky. Bacaane mong prasaja. Gandas luas tur merak ati. Ki yo piyayi siji ki ora tau leren. Sapa? Mbak Ayu. Pendak bengi pentas. Esuk isih ngurusi anak gene turu iki mung sedelo kok bojo apa Mbak Ayu ki nek apa kok. Sedelo le melek. Le turu ya mbuh anake ngelih mbuh ora pokoke butuhe turu. Lah apa ora digugah aku ora gugah wedi. Nek kuagol apa-apa diguajuli. Ya ora ya. Wong ngelih kok ciduk ember nang omah entek dikrokoti. Padake tikus apa piye aku? Kok ngono kok sia-sia. Ora sia-sia ki tandane katresnane bojomu karo kowe. Dadi wong ki nek nang omah ketoke ngono kuwi malah beda karo jaman nek apa-apa diposting ning media kae. Nang medsos. Kowe iki pokoke nek bebrayan ki rasa diketok-ketoke. Sing ngerti ming aku karo kowe karo Gusti Allah. Kuwi ora tau diposting. Ora tau diposting. Ning posting liyane. Ora, pokoke ya ora wong kaya maca kok. Tetep iya. Dibisukan. Kuwi kowe ngerti lho. Aku sing ngajari kono Iki mau teko kek kowe tak bayar saiki mulya aku ya ngono. Bar ketetangan aku. Kurang ajar tenan cah siji. Rena wengi mongetra tapan montang manting tanjana
teman hamba beda bawane sampun wah Jan Mbak Ayu matur nuwun bawane padha dipinangkani iki wis mulai ngejoke proposal werna-werna aku lah kok iso wae lah ya mau ana dayoh saka Plesan Keterimanjer ayo alhamdulillah sithik akeh disyukuri iya sesuk bakale ya nang Palembang kapan ya kuwi tanggal akhir Oktober lagi rembukan dalang tok ningo dalang tok aku ra melu ngejak kanca 6 tak tumpake pesawat kanca-kancane tak leboke nang bagasi wae kok tegel koper gue sing numpak pesawat awake dhewe wong loro liyane do dibuntel koper ben ngirit anggepe ya ora oleh to ya jenenge wong ki ning nggon pesawate nggon penumpang ora ning nggon bagasi ya ora apa-apa anggur wiyagae kok diteket-teko wis lumayan iso mabur kok gur wiyaga ki ya menungsa lho lah ya menungsa lah iya ning kok aku nek mayang ora ditabuh wiyaga ya kacau ya lah iya engko nek tekan kono dadi teri piye dadi teri apane oh ya sesuk ora kok le ngomong kok susar-susur ki kenapa ta ora yo terus lah piye to kurang kemu apa piye sikatan urung mau nyoh keroken wong lanang yo tembange langgam rengu sajake katon rengu anten apa niku dene sampun dangu di kakak ngaten saniki jarbatan apa pancen sampun kesan ing mangkeng prasetyaku nadyan geger wali watu boten badhe nglintu nanging kok nganggo mandek ki jenenge pos oh bacutke engko terus dibacutke dangdut tipis-tipis ya nak heeh monggo Aku
wiyaga terpimpin iki kaya ngene. Iki rame wiyaga awur-awuran e. Oh ngono. Pimpinane ya sapa sik mimpin? Krawitan apa jenenge? Larmandaya. Larmandaya. Tegese apa Larmandaya? Laras manunggal budaya. Oh, jan. Kuwi tinggalane jenenge iki tinggalane maratuamu. Pak Marjo. Bapak Sumarjo. Kuwi mbiyen ya polisi lho, Nok, aja main-main. Polisi. Polisi kopral kepala. Lah jenengan kok ora dadi polisi? Wis rasah. Wong iki nasibe dhewe-dhewe. Kok mah dadi penghuni? Wes ora wah jiar. Sikut rampal. Nang kene iki aku jenengku wis tak apik-apik malah aku sing babar wirang. Weh, kowe kan nudu masalah kan ora kriminal. Lho kok. Emah, nggon aku ndi? Nyah. Kowe yo njaluk dhuwit. Lho yo njaluk yo buta. Oh, alah ngono. Niku ngkai 7,5 juta kurang Mau kok. lek kono kok rokok mau rong mboke joli. Rokok apa? Lambene lukoke elok apa? Dirolnya 50 wae. Hah? Wong kowe iki abang kuwi akeh banget lho. Apa? Abang ki ora kena dinggo. Ngono aku wis ngabang. Yes. Gek ndi? Nyah. Kok mung siji no telu ya Iki kowe? kok tunggale akeh. Mau jare 250. Lah aku ora ayo dibagi-bagi liyane to. Jan dalange medhite. Ora iki ora tembung medhit iki jero lu. Lah iki engko ning nggo kas wiyaga piye masa dudumane ming 2000. Jare gur wiyaga. Aja digurke. Tembung gur ki ming 3 huruf nglarani ati. Oh, Gur yoga, gur dalang, gur RT, gur kowe. Ki lara. waduh lara. Lara. Wah. Larane seperti dikhianati. Allah, lebay. Kaya rasane kaya diselingkuhi. Aku ora tahu ya. Pengen. Ora. Pengen lara ati. Nah, Aja. sesuk kacamatane ganti kacamata jaran. Aku wis kemono gedene kok digajul. Ah semunta. Ya salahe kok ning kono. Ah salah sing deleh. Aku. Lah iya. Oh, Wis gek ganti liyane. Ya, matur nuwun Mbak Ayu. Nggih, sami-sami. Nah iki nggo ben rasane iki saya meningkat. Rasa madu. Iki minangkani panyuwunipun Bapak Hari Riyadi Karya Caping Gunung. Iki dibawani jenggleng Bu Prastiwi. Waduh. Jan, ayo Nduk. Maju. Sing gampang ra seneng to kowe. Surup surya wangine wis teka. Sugeng dalu, Bu. Sugeng dalu Pak Kesmo. Pak Kesmo. Ajare mau Pak Kesmo. Ngetke aku aja ngetke kene. Ya aku ya aku. Kowe iki nek karo dhuwit nguli. Padha e kok. Ya mula padha le nguli ya. Matur nuwun ya Yu ya. Nggih, sami-sami Pak Kesmo. Iki wayangan iki mundur tanggal iki mergo sampeyan lho. Ngopo kok karo aku sengit kok kaya ngono. Ora iki panitia. Oh, panitia to? Oh, Iki ra donge wingi tanggal 22. Hmm. Ning sampeyan kan ra iso.
Heeh. Terus mundur. Aku kagak dinas ning luar negeri. Wah ya elok kok. Cah elok kok ya. Terus dadi tanggal 28 aku rak tekon jadwal. Jadwalmu kapan wae sing selo ya karo pengendange barang ya karo pengendange iki ya dalange. Ya pengendange ya mayang terus. Mbok ya leren le mayang. Ya ora kaya ngono, mayang ki hobi ya uga golek upajiwa. Mau makan rene terus apa, Nduk? Aku Gojek e. Hah? Gojek. Oh ya iki ana duit 50.000 tok nggo Gojek. Ya. Iki menangkani Bapak Hari Riyadi Karya. Iki Ora. nyuwun cape gunung Jendeng. Kuwi bendina anu mresani Mas Hari. Apa? Heeh. Piyaine sik ndi ta? Mbah sik endi ya Sugeng Dalu. Oh kae. Oh, kuwi. Oh, nggih. Kuwi isih muda ning mbah kok karo aku ngepen kok Weh. ora. Ngapa ya? Yo, karang wong muda ki kadang seneng karo sing wong tuwa. Oh. Kelainan apa, Mas? Ya ora. Oh. Berarti menoke kelainan bojoku. Yo, piye? Kelainan ngelokke bojoku kelainan. Ya ora. Kuwi mergo kahanan wis kebacut kowe kena perkara yo disisanke. Apa-apa kok mesti jlontronge nang kono to. Lah ya Mbok piye? wis. Lah ngopo? Sing wis ki ya wis saiki ki dandane sing apik luwih apik. Ya, amin muga-muga. Sing penting ya warga Karanggayam iki aja nganti pisan-pisan urusan karo aparat. Wis rekoso pokoke. Mula kuwi aja Tumindak sing dibaleni. apik. Ha ya ora tak baleni, mula aku saiki rak dadi wong sing apik lembah manah. Aku wis ora tau dolan rono-rono. Lah kene ki karo wong tuwa ya lirak-lirik. Karo aku. Lah jak mayange. Ora lirik-lirik, ora diliriki sesuk raine dikei tas kresek. Dibolong mripate tok kae. Ben kaya kura-kura ninja. Wis ngenyek sak tutupmu. Mumpung kowe agek dadi dalang. Ya iya. Iki kaya sik ngendikake Pak Bupati mau lho yo. Mau ngomong susar-susur. Sik dingendikake Pak Piye? Bupati. Pak Bupati ngendika piye? Bab judi online kuwi iki marai rusak tenan. Oh iya. Ha iya. Kuwi terus tundone ming utang pinjol. Kamangkane utang pinjol iki saking gampange engko terus rekoso tembe gurine. Lah Akeh wong do edan, wong do bunuh diri mergo diuyak-uyak pinjol. Nah, mula teknike dalange iki dienggo. Nah, Kuwi geleme ming njaluk mau ngekeki. betul. Nah, kuwi malah apik ya. Apik. Nah. Angel, wong iki ngono kuwi angel. Oh iya sing kaya kowe iki Ya, angel. saiki Ya. caping gunung, Nggih. jenggleng, mumbul. Apa nek mumbul Lah ya kowe jengglenge mumbul kurang dhuwur menek wit kambil. Oh. Sing disapane apane, Jo? Sing disapu apane? Wis ora ana sing disapu kok Kang Parjo. Isih ana ya? Isih wae. Oh, padake. Ora ketung sriwik-sriwik. Apane? Elek, Ora wis elek. tuwa, Loh, elek. nek ki rambute ya sriwik-sriwik tenan kok. Rambutku. Oh, kene ya. Heeh. Yuk, Nduk. Yo nendi? Rambut kok nyenengke iki sik nyenengke nggo endi lho. Mergane ngopo, Jo? Kok seneng? No wiyaga kok terocok. Kuwi Parjo ki biyen laire rambut tok kok Parjo ki. Siji Parjo loro Janu. Sing disebut meng kuwi wae. Ya, rasa disebut kuwi. Hi. Menika kagem pinangkani Mas Hari nggih. Nah, nggih. Ki mono taliase 150 Ya yo. kene gorene sik aja lali. Ki nek nang pemerintahan kae ya ana pajeke. Ya aja kuwi. Nah, kuwi 100. Oh tak kandhake Mas Hari kowe. Kuwi lah ya kok dienggo kancane, ku tak kancane ki do iren. Jare mau arep ngeki nambahi ning ngegrep. Wah, jan wis. Kok pisan-pisan dalang ki sing rada merwira ngono lho. Aku trimo ra perwira ning sugih kok. Oh. Gunane apa merwira ning kere? Nah, wis. Nek iki nggon aku kok ora njaluk kowe kok. Wis tak nembang Bang Padu. Saben bengi. Ya ora nek aku.
Saben bengi iki wis ora kuat nek kaya aku. 3 sasi pisan ya. 3 sasi wae ora. Wis ayo kowe ngrumangsani sing wis tuwa ngono kuwi ra ya wis. Tuwa ki nek udel munggah. Udul ngisor ya buyuten pisan. Saya tuwa. Saru. Ora lah ya ki ra sikilmu ra ya kisut-kisut. Nyurung mbok nyono. Ya ora sampe. Sing sopan sithik to. Ngomong. Nyawang ko jenglengke kok ngene kok dine gapite tugel e. Iya wis tugel ini kudu aku. Mongko larang lho iki. Bule wutuh. Ya iki sik duwe wayang gamelan wis ganti fiber. Diganti sungu. Ora fiber wae. Kowe tak gapiti sungu apa piye? Apa? Kok digapit aku isih iso ngadeg kok gapit. Ya. Parjo kuwi tok gapit. Ora rasah. Gapita kaya apa wis rasa piye-piye. Ayo men jejeg ya aja. Ra, wis ra iso. Gene angel ndekno gleleng ngomong kaya jak-jak kae bul wis angel. Ayo iki madung rembug apa? Yen memajang mung nganggo janur kuning. Ayo jogeti. Janur kuning. Yo. Kurang hot nemu joget. Apike? Joget sikile tumpake Vicky. Wow, bayang lho kaya penyanyi purawisata biyen lho. Aku nek Vicky njuk bayangke. Pucah lekoe ra ilok-ilok e. Arep tuwa njuk dibayangke mau Linda. Aku sing kena sasaran. Ora apa-apa dasare ya kowe seneng to nggo sasaran. Ha iya. Aku seneng nek basa ming ditubruk iki. Kembang wae watan. Gunung jatahku tok longira. Jatah apa? Jare panitia ngersake aku selone engko gak beda. Aku ya ming mesake Yupras, Pak. Aku nggih dijak pas golek nggon selo. Dadi ora mengharapkan Oh, kok mulak-malik suaramu basan ditagih. Wingi mongko wingi ya nguyak tenan. Selomu kapan yo selom. Aku iki dalang kok manut sinden. Ya ben iso kompak ngono lho. Kan awake dhewe iso chemistry. Apa salah ora no? Apa? Chemistry. Visionari. Anggemu kaya basa-basa saiki dong-dong lah ya melu-melu. Karang aku saiki kene do ngomongke kupingku wis rada suda rungone. Yo. Saru Parjo. Saru terus ya, Pak. Pacitan sarwi
sing tukang trocoh iki kei wae. Men ngrasake. Iki ya gelem nek iki. Oh, gelem nek iku. Wah. Mikmu anyar yo. Eh? Mikmu anyar. Nyile. Ah, kene nyile. Disili kok nek bojomu ki Sewan, apik sing elek kowe kok. Sik tuku aku lho kuwi. Padake. Mayang nang Wonosobo langsung tuku mik loro aku. Ha, piye? Cah sugih kok. Cah sugih. Dene kok isih sok ndremis. Lho kuwi rak gawean utamaku. Kuwi ana sing arep nyontoh wae aku ra iso kok. Pak aku tak nyontoh kaya sampean wae ya ra iso kuwi. Kuwi prihatine abot. Nek arep nyontoh aku ki kudu poso 3 dina 3 bengi. Pati geni. Sing baku kudu iso dikunjara 30 sasi kuwi iso ngono kuwi. Karo nganu ilmu ndablek. Nah, kuwi sik baku. Panas udan. Panas udan. Udan panas, tak cepetke ndak kon parian. Parian ha iki tak lagi tak pikir parian. Malah kok delengke ki rasa ndak kesuwen. Parian go warga Karanggayam. Oh, ya waduh. Iki aku ki lagi mikir pariane nggo ndi to aku ya. Lho, saiki parian warga Karanggayam. Iki do parian kabeh sing biyen semene iki. Ora tak urutke. Tak siji-siji. Cimuk parianmu. Parian kek wis ngayak gemboske. Ya ora iso wis kok konone kaya ngono digemboske. Ya. Tuku bakwan ana ing Ngawi, warga Karanggayam, tansah murah rejeki. An kok yam wah. Ora kabeh. Oh, lah kupinge. Oh, salah ya. Ya, Ya salah. contone ngono gawe wis mu. Bojoku aja jak omong kae mikir kae iki ya ngono kuwi. Lah iki nek mikir mah ndomblong kaya wong kesurupan e. Apa iki, Mas? Tuku mie ayam. Nah. Jo tak plester lho we. Mie ayam kok tukul rambute karjo jan. Tuku mie ayam. Terus apa, Mas? Lah apa? Tuku mie ayam. Heeh. Enak. Terus. Tuku mie Tuku ayam. Mie ayam. Hmm. Ning wetan wet baru. Heeh. Apa? Warga Ora ya ora Karanggayam. salah. Mugi dusun Karanggayam Nah. manggih rahayu. Wah, pinter. Allahumma amin. Ayo kowe sik Allahumma amin. Yuk kowe yuk. Allahumma amin. Kowe iki takon parian makon. Mbah Kaum. Iki parian. Ning pasar salam Wah, pasar salam ndi? Magelang wis tau piknik urung? Oh, urung. Sesuk karo aku. Nang apa? Ya aku piknik ning pasar salam. Awegah. Ah ngopo kok wegah wong aku? Go nang pasar kembang nih piknik. Mbah aku wis penduduk kono. Yo. Ning pasar salam dodolan apem. Apem kok kena sedel. Walah, aja. Parjoe keparat tenan. Tak lemeki gombal, Jo. Dadi ra kena sedel. Hei, Weh, rasa tok wangsuli. ben kurang ajar kowe. Nek ke apem gosong kena sedel. Tak lapisi gombal kandel. Mugi warga kayang Karang. Ini ya kleru adono ngoneke wong. Ini ya kesleyo ilate. Kayang garam, Karanggayam. nggih nyuwun sewu Bapak-bapak Ibu. Ono kok Kleru. njaluk tambah. Ngeki ora. Ah ora salahe Ora kok. kleru. Nesu.
kayang garam. Mugi warga Karanggayam tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Nek ngono kuwi kira karo guyu yu. Makneti tuku seragam. wah seragam kuwi kanca-kanca di seragam lurik. Ning Duh kowe sing nukokke. Lah kuwi rame ngomong kaya kowe ya nukokke. Ya ora ya mung Anu awake iki padha-padhane dikeki kok. Pengece terus. Wis monggo Bu Neti, mboten usah dirasake. Mokoh tenan cah siji. Ayo Net. lah dereng meneng ya. Ning Malioboro mugi warga Karanggayam tansah bagya mulya. Amin. Ayo nduk kowe nduk. Mesra nek karo cah nom. Lah ya iki kan dadi panutan. Aku kira nang arep iki dadi pemimpin to bengi iki. Sementara kuwi aku ki bosmu yo. Alah sesuk ya miyaga neh. Lah ya jangan gaweane nek miyaga mayang Kene kok. kok mau ngemengke wiyaga. Ora aku ra wis tak ralat neh. Ya wis. Wingi bintang tamu nang Magelang kemayu tenan. Weh lah, Wah, piye. edian. Ya ngene iki cah solehah. Iya, Mbak Malinda. Tuku bayam Tuku bayam. karo duwet. Wah, lah kok. Mugi warga Karanggayam rezekine mboten sendek. Amin. Iki kok ngene iki. Nadyan nom. Aku mau ya apik ndongake ayem tentrem kok. Ayam tentrem, ayo apik. Apik. Nek kowe ndongake awakmu dhewe ra kasil le. Ora apa-apa. Yo dibacutke yo. Aku Ha iya apa sapa? panas ya malah ngomong meneh. Aku tak Samong ki aku sapa mau ora ngomong. bae. Ngono-ngono kowe meneng bae kok. Ning arep ngomong tenan mo ya. Wah, kurang loro. Apik ora yu. Eh? Oh, Mbak Fitri monggo. Nah, kowe yo sik akon yo. Ra iso. Ayo wis medun. Ya. Edan nganggope kok juragan ya. Kok bos ora iso medun. Ning geguyon kok ya Mbak ya. Ora Iki apa-apa. mau wis Ngerti kuwi. WA bane bocor. Heeh to. Ya dijoli. Tak ejoli iso tak ejoli ganti sak mobile. Kuwi. Apikan tenan dalang. Ra gelem. Ya nggih. wis, aku ki ora gelem ya wis. Panas, lah ngomong meneh. Wis gak omong neh. Ora aku wis meneng. Panas udan panas aling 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 aling. Capek Kemayu tenan Mbak Yuki Heeh. siji jos. Wis dawa isih eling digoyang ngene. Ayo monggo misoa Bapak. Iki dados sekarep apa ya gone iki? Sarep gerong ya kono, arep nabu ya kono, penting ora turu. Aku jenengane dalang sing ora kajen ki ngono kuwi. Orane ora kajen. Piye? Dalang nrimo. Nrimo apa? Aku ya, sing tak Bapak? contoh Suwardi Mastana wae lho. Ora tau nesuro wiyaga. Wiyaga arep polahe kaya ngono terserah. Sing penting ora turu. Monggo wis rasah dirungokke kuwi. Ya monggo. Misoa caping
dan sarata banyu wis sepuh ning ya suarane wis ora kalah karo sing nom-nom ya yu. Ya iya kene ngerti. Lah iya wis. Asline iki aku ngono kuwi mung tak nggo mancing kowe iki kesabaranmu tekan sepira. Nuwun Mas sabar nak aku. Nyatane ya. Nadianto. Ya wis yo Rasido. Wis nganti Mas. Nggon aku muni Mas Rasido. Tak kira muni hop hop hop. Sekar bisa nyawa gunung desa lara
Wis matur nuwun ya, Nduk. Duitku mandi? Wah, yo duitku tok jaluk neh. Gek niku njikuk we kapan? Ora pareng. Wong ket mau tak kene ngendi? Oh, kowe janu, kowe iki ora bayar malah duitku tok jukuk kene. Mulai iki. Wah, wis. Ora lah ya, mula ki sesuk ora gleh-gleh to. Tak dongake ra iso ngadeg kowe. Mau duitku Besok tok pek. nggo tuku es dung-dung. Ya, nuwun. Aduh iki nganu wis kok Mas Hari. Matur nuwun nggih Mas Hari. Ampun kapok, benjang malih. Sesuk ya ngapoke nek Ya carane. ora nyatane bendina nonton kok mresa. Nuwun ya, Nduk. Ya, Mbah. Oh, iki wis panyune Mas Hari wis dipinangkani. Heeh. Iki apa saklajengipun iki saka Bapak Ragil Sasongko nyuwun bawa Asmarandana kalajengaken langgam Sri Uning. Sapa sing tok kon maju? Ya Mbak Fitri karo Mbak Malinda. Berdua langsung. Lah mengko cimuk engko keri dhewe. Cimuk ki nggo keren-kerenan wangune. Ayo. Mbak Malinda jumeneng, Mas apa? Karo Bude Fitri. Rasa sepoti, rasa. Spontan. Istimewane kanca-kanca. Ayo, ya kanca-kanca ki nek nyambut gawe cen ora gelem leren. Gumunku kuwi lho. Leren sedolo kuwi angel. Semu. Ya aja terus leren wong kaya dilulu. Iki kon leren. Ora, iki mung kanca-kanca kuwi kok. Oh, nggih. Geng dalu Bu Fitri. Sugeng dalu. Mbak Maulinda. Nggih, Sugeng dalu, Pak. Wah jan ngapura ngrepoti nggih Mbak Malinda. Bu Ayu niki pripun? Alah-alah nek karo sing menik-menik ngene iki kok lesok manis. Lah iya Karo edan. mbokne gedhe iki lho kok dingaren kelingan lho. Heeh. Wingi iki aduh iki sinden iki kurang siji sapa iki. Oria tiba-tiba meteng kira izin mangkat. Kok tiba-tiba? Tiba-tiba meteng langsung 8 sasi. Wah langsung gede banget metenge. Pak aku izin. Ya, aku ora apa-apa. Ya dilale aku kelingan nek ndi Mbok Desinden. Mbak Fitri. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbuk. Nggih, Dalu biasa. menika marak sowan wonten Karanggayam. Karanggayam nggih. Hajatipun menapa Mbak Limbuk? Iki bawa Sri Uning. Hajate lho. Hajatipun menapa Mbak Limbuk? Ya Allah. Bu Ayu, niki wau jenengan betok obat kuping mboten? Oh alah, kadekno. Hajate merti dusun. Nggih. Karo pengukuhan RT mono 8. Derek memuji nggih Mbak Limbuk, mugi-mugi sedaya warga Karanggayam tansah pinaringan sehat, panjang umur lan lancar rezekinipun. Ah, matur nuwun Mbak Malinda ngaturke apa ayo. Nggih. I love you ngono. Mboten Maksudnya I love you warga Karanggayam. khususnya yang masih muda-muda. Nek pun ngoten niku pun mboten cocok. ora masuk ya Nduk ya, nek wis tuwa ki ora masuk. Ora. Ya bawa Asmarandana Sri Uning. Iki Mbak Fitri iki saka Tlatah Kulon Progo, Mbak Maulinda ya saka Sentulu Kulon Progo nggih. Kula pengasih, kula Pengasih. Wah berarti tangga. Kita tetangga dong. tangga napa niki? Lah aku rak mbone rak ya pengasih terbah. Oh, lha napa ngertos? Kowe tak ajarna lho iki. Wis gak ayo gak dilebokke kok le. Hei, dibawani. Ya.
Ayo, kemas do meneng wae. Sinebut pahlawan putri. Apa Dut? Sri Hening Mustika Tuban. Ki asline sik usul Mbak Maulinda ki sapa? Ora. Gemoy banget. Sing ngempul. Mas Ipan ayo kurang kepiye meneh. Yange wis diting-diting kaya ngono e. Kok ya isih usul Mas Mbok Maulinda dijak ya aku. Iki sopadu lho. Kayak kamangka yange sing ngempul ki artis. Sapa? Lalatila. Ini padu ramutu. Yo. Putra Kanjeng Sura lawe Duk perang. Bebelo wirat maya tan wurung Sri Huning gugur dadi kusumaning bangsa. ya, yuk Sri Uning dados. Sri Hening Mustika Tuban labet tresna lan sabaya pati marang Raden Hey. Wijaya Ah. kanggus prasaja
nuwun. Mbak Fitri karo Mbak Maulinda. Oh iya. Lah iki dienggo minangkani panyuwunan sing terakhir, Mak. Nggo mungkasi limbukan apa. Iki mau aku di WA saka sedulurku tuwa Pak Ambiah saka Tlatah Plesan Kretek, Nok. Heeh. Sik nimbali awake dhewe sesuk tanggal 5 Oktober. Kuwi nyuwun tembang liwung. Nah. Iki sing durung maju Mbak Neti karo Mbak Cimuk. Iki nek ora dikepiake ngene iki wis liwung iki ora Cimuk karo Neti wis ora. Yo. Ngadeg, Muk. Mbak Neti ngadeg. Sumorot tejane Cimuk. Waduh. Sumorot apa nih, Mas? Cahyane. Oh, cahyane. Tak kira liyane. Ora. Oh, ora ada. Nek liyane ya padha ngomah. Ya padha wae. Ya Ora ana bedane kok. Ora. Plek. Plek persis pokoke. Ya ora apa-apa. Mbak Neti. Nggih, matur nuwun pun kersa ambiyantu nggih. Nggih, sami-sami. Iki Mbak Cimuk iki biyen ya kancane sak angkatan karo Bu Ayu. Besti. Besti. Lara lopo wong loro. Iki ning bojoku iki cukup rabi pisan wae. Iya. Iki rabi ping pindho. Ora tau kepeneran. Ya kok urung cocok wae to, Mas. Dadak tuku peralatan dapur. Lho ya kudu kan tinggo alat kuwi kan tinggo membantu. Wis Cukup. Dlewer kowe engko. Ya iki minangkani Nggih. panyuwune Pak Ambyah. Wis sesuk tak jawab. Iki nyuwun liwung. Saka ayo Bu Neti, Mbak Cimuk. Ndelok wong joget. Iya. Sor. Iya. Iya.
Jasa. Wes ya, Mas. Ah, nuwun ya, Mu ya. Iki rano iki ne mau. Wah, iya ya, wah. Iki nyo 50, iki nemu nyanyi moro to Blero. Sik to. Iki mau Fitri karo Maulinda urung tak kei. Oh ya wes wes. Iki 50. Ayo kae wae engko kek Iki mae. 50. Iki tenan, iki Mbak Maulinda karo Bu Fitri 50-50. Iki turas 50. Ya sik gocek ngendang, usake. Piye kurang lomo piye? Aku ini ora melu aku sing ora oleh di 50. Temenan kok aku lho, sah lho iki. Aku ora nggawa apa-apa lho iki. Berkah selalu.